bareng yuk. Sayang, opo koe. Tangannya dilambaikan ke atas. Apakah untuk tresno kowe? Wis tak coba nglalekke jenengmu saka atiku satenane ra ngapusi isi tresno sliramu. Duka pujaning ati nanging kowe ora reti kowe sing tak wanti-wanti. Malah jebul saiki kowe mblenjani janji cari sehidup semati nanging apa bukti. Kowe medot tresnoku demi wedokan liyo. Ya wis ora popo insya Allah aku iso. Me sambat kali sinta yen sampun megat.